Mugi kagem YouTuber enten Mas Wisnu, Mas Momo, Pak sinten supe kula. Karono, Pak Karono, nggih. Nggih, sugeng rawuh. Kae sing kidul dhewe kok sendang kae. Nggih, kok sendang aduh janan. Aduh, nggih. Niki lelagone napa niki Mbak Reni? Napa penake? Manut. Lho, kalau wis ngimpi wis. Panggah ngimpi ta ya ya? Yo males sampean sing mburi. Iki anu, Mas Momo ngimpine engko ae. Lah iya, engko bengi lho lek turu. Iki urung turu, engko lek rada awan ngono kan leyeh-leyeh. Ajake sampean kok wis pasrah men to. Iki. Lah ngimpi engko ae lho. Lah iya, itu ya isane mek ngimpi lho. Lah, ya ora ta ya wong sinden kondang kok sembarang raya iso. Amin, amin. Napa Mbak Reni? Gelo. Nggih, gelo. Nggih, sanjange enten sing request gelo. Oh, request gelo. Nggih. Niki gelo dipun aturaken Mbak Reni dumateng masyarakat Gempol Sakuguban. Nggih. Ugi ingkang rawuh berhibur sesarengan Turangga Yaksa. Nggih, mbok bilih mekaten. Monggo. Penting aja gelo lho ya, Pak. Ya mek request ya. Niki nuruti request lho niki. Nggih. Monggo. Nuruti request lho ya, ora mek gelo. Niki bukane buka celuk mawon saking ajeng, mbok bilih ngaten nggih. Nggih, monggo. Ning ngendi nggonaku goleki putih kepengin ketemu nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu witiku ninggalake aku kaya sinandal atiku loh tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal ngadili kaya ngene lelakonku biyen opo kok dadak ketemu yen pancene ditinggal gawe gelo ati selawase bersama Turangga Yaksa ning ngendi nggonaku goleki
Nggih. Gelo sampun katuraken. Nggih. Napa malih? Mpun Sip. siaga napa dereng? Nggih.